Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Isa alaihi salam, ya ma'sarul hawari irdaw bida ni'id dunya ma'a salamatiddin kama radiya ahli dunya bidana ibidana izin ma'a salamatid dunya. Ya ma'asyarul hawariyin, he gulungane hawariyin, irdaw ridho sopo suruh kabeh bidani idunya kelawan inone dunya ma'a salamatid din sertane selamete aku kama radhiya kaya uliye ridho sopo ahli dunya sopo ahli dunya bidani idin kelawan inone ngino agomo ma'a salamatid dunya kelawan selamete. Niki tasih bab nerangaken bilih wonten bab ninggal utawa modo dunya. Al-Qur'an dipunturunaken dening Gusti Allah wonten sing paling kathah keterangan-keterangan inggih menika bab wong iku aja anut donya, aja seneng karo donya, aja ayem karo donya. Niku ngendikanipun Allah lewat Al-Qur'an. Mula Nabi Isa pesen kalih santri-santri ini, irdaw bidani idunya, kowe ku ridho karo inone dunya, maknane ridho karo sidike dunya, ridho eh, ridho nek kowe ridho karo agomo, ridho karo sidike dunya, mesti awakmu bakal selamat agamane. Kowe ridho babakan sidike donya iku berarti maknane selamete aku kaya-kaya wong ahli donya iku luweh ridho ngino agama tapi selamete donya. Nggih, kula pun sering matur bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi niku Nabi Muhammad niku nabi sing paling seneng karo umate. Ngluwehi senenge bapak karo anak. Jadi nabi ulai seneng karo umate iku ngluwehi napa? Ngluwehi senenge bapak, senenge ibu karo anak. Jadi sing dipikirno kali Kanjeng Nabi iku sampean kabeh. Kenapa sampe dipikir kaya ngono? Supaya sampean iku ora kedonyan. Sampean iku ora kedonyan supaya selamat saka donya. Supaya kok entuk ridhone sing kuwasa. Dadi aja kedonyan. Kedonyan iku ora kok bondo mboten. Ora kok bodho. Perkara sing iso ndadekno adohmu karo Allah iku disebut apa? Dunya. Okay. Jadi nek ngono, nek sangka panjenengan sedaya cerita-cerita Kanjeng Nabi ku luweh mentingno jenengan, luweh seneng jenengan, berarti nek ngono sampean kudu bales seneng karo Kanjeng Niku wis kaya ngono, iku iso ndadekne napa? Seneng karo akhirat. Ya talibad dunya wa qala sallallahu alaihi wasallam. La ta'tiyannakum ba'di dunyan ta'kulu imanakum kama ta'kulun nar al-hatabah.
yakti bakal teko ing ngatasé sira kabeh. Yakti bakal teko, maknane yus jelas teko. Yakti bakal teko latahian nagum ba'di. Bakal teko sakwusku donya iku mangan imanmu kaya mangane geni nunggune kayu kayu bakar. Jadi bakal teko yo saiki wis teko yo bakal teko donya iku bakal bakar imanmu, agamamu dibakar, imanmu dibakar, amalmu dibakar, sujudmu dibakar, koyok bakare geni nunggone kayu bakar sehingga sehingga yo yo wes sama lakoni kabeh. Wong saiki ku luweh menteng no dunyo timbang menteng no ago aku luweh menteng no perkara sing hubungane karo nafsu timbang hubungan karo pangeran. Ya. Saiki tak contohno. Nonggone ngarep niku dipun critakno, ngarep kene, tak bali iki. Ana wong salate wapi, zakate wapi, posone kondang. Bengi melek ya tahajud ya salat macam-macam. Ananging karo Allah nanggone akhir. Nanggone dina kiamat, wong mau dicemplungno nanggone neraka. Padahal zakate jos, salate kondang. Kenapa? Para sahabat teko karo Kanjeng Nabi, kenapa ya Rasulullah padahal salat yo rotipan, yo nggawa ambeng, yo nggawa berkat, yo ruwan, macam-macam. Tapi karo Allah wong mau digedhok mlebu neraka. Kali Kanjeng Nabi dipun jawab, mergo ngene itu. Mergo wong-wong iku senajan salate akeh, tapi luweh penting non dunia timbang akhir. Ya, luweh penting non dunia. Jadi sholat krono ben untuk duit dunia apa akhirat? Rotipan supaya dipuji uang dunia apa akhirat? Ya. Ngelakoni ape supaya dilem tanggane iki donya kabeh. Jadi salatmu, rotemu, ngajimu bakal dibakar karo bab donyamu dhewe. Ya, bab donya. Lagek bar bloko, lagek bar bloko wingenane perang dino kae. Tanggal 14 apa? 14 apa iki? Februari. Awakmu duwe ngilmu, awakmu salat, awakmu duwe ngilmu diwarai gurumu salat macam-macam. Lho barang untuk 100.000 gurumu wis ora mung eng. Kowe nampa 100.000 sing pertimbangane ora ngilmu. Alas ora usah melu kiai lah, sementing 100.000 kena dinggo apa? Ngopi, kena dinggo tuku lom. Ini ki, kue di pendapat koyong ini ki berarti kue nompo sakit ewu podo karo nompo geni sing bakal bakar amalmu kabeh. Latak dian naku. Iku ngendikane Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi saat ini sampean iku bener ketoke sarungan, ketoke sregep nang masjid, tapi dodone bek karo donya. Ana kiai nek ora diamropi muring-muring, donya ta gak? Ana masyarakat diwehi Allah masjid kon ngaji, ora gelem mangkat ngaji. Dunyo apa gak dunyo?
Lah perkara dunia ini iku bakal ngentekno amalmu kabeh. Mula Kanjeng Nabi ngendika bakal teko zaman sing zaman mau dunia iku bakal bakar imanmu. Imanmu bakal dibakar. Gual gawil entek hangus. Mergo pertimbangan wis dunia kabeh. Kemergawe tujuane mung dunia tok ora krana nglakoni perintahe agama. Senajan sesuk kae poso, ruwan yo ruwan entek karepe dhewe. Iku dunia. Makanya nafsu iku bakar. Bakar amale dhewe. Allah Subhanahu wa taala ku dikon mikir-mikir karo jenengan, dikon mikir-mikir. Awan ana srengenge metu kaetan. Sore srengenge tenggelam nanggone kulon. Awan srengenge nanggone dhuwur. Barang srengenge ilang tukul bulan, bengi. Ana udan, ana panas, ana macam-macam nang dunya iki. Ikon mikir-mikir. Tujuane mikir-mikir iku apa? Supaya awakmu iku roh nek mlaku nek alam kabeh iki ana sing ngatur. Rupane sapa? Gusti Allah. Lah nek iki ana sing ngatur, sampean milu sing ngatur apa ngatur dhewe? Heh. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Aku mati, aku urip, aku mergawe, aku ambekan, aku mlaku kabeh kanggo Gusti Allah, ora ana kanggo dunya. Jadi ini zaman amal apik ya terus lillahi ta'ala ikhlas, ora dipuji ya wis, sing penting amal apik. Sampan boso karo bojomu. Sing wedok boso karo lanang, boso tujuane ya krana diperintah Allah. Ora krana ben bojone ngawahi dhuwit sing akeh ora. Nek krana supaya bojone ngawahi dhuwit sing akeh, amal bosomu karo bojomu dadi amal dosa. Ya, iku sampean eling-eling. Iki wis kabeh. Mula ngendikane para kiai-kiai Luqman apa jenenge sinten iki? Luqman Hakim. Wa qala Luqman li ibni, Luqman iku pesen karo anake. Cung, donya iku padha karo apa jenenge segara. Kuwe nggawe akeh wong-wong sing tenggelam nang ngene donya. Mula kowe nek kepengin gak tenggelam gawe kapal sangka takwa. Jadi kowe ngadepi donya iki padha karo ngadepi ombake segara. Kowe nek ora ndek kapal mesti ambles. Ya wis kaya wingine iku wong do ambles kabeh uripe. Uripe pirang-pirang tahun. Sholatnya pirang-pirang tahun mung goro-goro amplop tipis Kanjeng Nabi dienyek Gusti Allah ora apa jenenge ora di ora ditakdimno kabeh ketutup mergo nutup apa 50.000 nutup nunggune matane. Jadi aja mau anggap 50.000 sithik wae aja mau anggap kowe nek kedonyan senajan 50.000 amalmu kabeh bakal kombong kaya kobonge kayu bakar sehingga mula diwanti-wanti karo Kanjeng Nabi wong kuwi aja sampai ke dunyan ya mergo hubbud dunya ra'su kulli khotiyati ya ngendikane Luqman Hakim cung kowe iki nang dunya. Jadi awakmu kudu duwe kapal. Apa kapale? Kapale takwa nunggune Gusti Allah. Apa bekale? Bekale iman nunggune Allah. Ya, jadi apa jenenge zadut takwa? Bekale kowe duwe kapal iki takwa. Landasane takwa. Mo iseni iman nunggune Gusti Allah. Kowe wis takwa sik. Iki awakmu wis ngurip ngadepi urip.
carane kowe ngiseni kapal kelawan iman piye? Paling ora wong iku kudu telung dina pisan sowan utawa ngaji karo kiai. Iku minangka imanmu. Yo. Saiki sampean bayangno. Wong loro ora mangan obat, ora mangan sego kira-kira seminggu mati tak gak mati. Lah wong iku padha karo awak iku pakanane sego, ati pakanane ngilmu. Dadi kowe nek atimu gak mau setrumno selama telung dino mati. Matine piye? Alamate, alamate dikandani keapian apa jenenge breng? Brengke. Dijak ngaji abun, dijak lakone ape a? Abun. Lah iku jenenge alamate wong wis kleben karo kedunya. Jadi pesene sinten Lukman ngoten. Nomor kali kapalmu sangka takwa. Bekalmu iman. Layare, layare tawakal ngene Gusti Allah. Iku pesene. Jadi kapalmu kapal takwa, isine iman, layare apa tawakal. Kenapa kok kudu tawakal? Ben wong ku gak muring-muring ora duwe gelo. Kowe nglakoni apik nunggune donya, delalah dibales elek ya wis, tawakal. Awakmu nandur pari, delalah ora panen, tawakal. Maknane tawakal ku piye? Kowe nglakoni sesuai standar manusia. Kecara pengen nandur pari ya mau pacul ya mau traktor ya mau watun mau obati lagek tawakal. Paham ya? Aja mau tandur gak mau pacul iki jenenge ora tawakal tapi ngawur. Tawakal itu mlaku apa anane tapi aja mentingno sing mau lakoni. Bar mau lakoni terus tawakal nggone Gusti Allah. Mok serahno kabeh hasbunallah wa ni'mal wakil. Makanya wong aku ini kepengen apa jengene uripe ditata karo Allah, pengen ditata karo Allah, uripe pengen ditata karo Allah, ora pengen ditata karo setan, ora ditata karo hawa nafsu, ora ditata karo perkara-perkara sing elek. Esok sore maca hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Ya, apal Mbah? Hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Iku esok ping 7 sore ping 7. Kenapa ben uripmu tawakal tenan, ben uripmu ditata karo Gusti Allah, ora ditata karo nafsu. Ya, jadi tawakal ya apa kapal ya apa takwa, isine kapal iman, layare apa mau tawakal. Nggih. Tawakal iku manane kerja ya kerja tapi aja mung andalan kerjamu. Tawakal nggone Gusti Allah. Ya. Padha karo sampean tawakal lho gambarane, sampean nutuk apa iki jengene? Apa iki garismu sing bengok sing ndi? Heh? Nutuk garis sing bengok sing ndi? Ya mau. Apa cangkeme sing bengok? Ya saya ngono kake mergawe wis cukup. Aja mau andal no. Ya, cukup tawakal ngene Gusti Allah. Engko sing bengoki dhewe, sing nata dhewe Gusti Allah. Ben mergawemu metune barokah. Kapan mergawene ora barokah? Mok pangano bondo sing ora berkah dadekno sampean tambah adoh karo Gusti Allah. Nggih, niki salah siji contoh wong aja sampai kedunyan ya. Niku ya ora duwe kabeh.
sampean mergawe entuk dhuwit muring-muring iku ya kedonyan. Paham nggih? Ora kok dhuwit tok kedonyan iku pangkat ya kedonyan, pengen diapik wong ya kedonyan nggih niku iso dadekno amale sampean kobong kaya geni ngobong kayu bakar. Al-Fatihah.